paguyuban iki punika barokan cilik ingin bareng sport iso yo kleru bocah ning jero esa tak kira yo padha ae lah alah iki lho bocah ae Kulidaning sing patih sing ngobong bangkairing Prawadya sing ladon Kuraja Ludaya tunggal karo tunggal sedya kemuji kadiwaten kadire apa nganyarake semana ayu ya putri Sanggolake Dinarya dadi tanan waktu kang kautus Sang Prabu Singogara Sang patih sing ngundang kita menang lawan dadi tanan waktu kemuji kadiwaten kadire Bapak Marata Surakarta Jaya Marata wong kadira jaluk kelangan yen kemudian kesuwane ayu Sanggolake kangkara kaya menyambut Raja Ludaya kinarya karo Rameswari Sang Prabu ya Gusti Ratu ya Sang Prabu Singogara Oh,